Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Didum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah ajiare kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndorowati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi Romak cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi ya. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Mana Trek? Trek, ngake. Wah, metrentreng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Untuk wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong Den Pandhawa. Sapa? Kakang Garucuk karo Abimanyu. Oh, Kakang Garucuk karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Nganggere sowan ning negara Ngamarta. Wo. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ning awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Trak. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mlek. Nenggala disile dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lu sih asikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saora-orane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngerkos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara.